Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah nikmat. Utaminipun nikmat iman, sehat lan kesempatan nglampahi gesang kanthi tentrem. Selawat serta salam mugi tansah katur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kinurmatan, wonten ing akhir zaman menika kita kedah langkung sregep ngumpulaken pahala. Salah satu galing cara kangge gayuh pahala inggih menika kanthi nindakaken fastaqiqul khairat. Tegesipun sami-sami saingan wonten ing kebajikan. Salah satu galing tulodo kebajikan inggih menika bersedekah dumateng para korban bencana alam. Kathah saderek kita ingkang kataman banjir, lindu utawi longsor. Wonten ing kahanan mekaten kathah ingkang kalangan negriya banda saha kebutuhan gesang saben dinten. Minangka umat Islam, kita dipun dawuh supados gadhah raos welas asih lan sami tulung tinulung. Kita saged nyumbang awujud arta, panganan, sadang, obat-obatan utawi tenaga. Sanadyan setitik menawi dipun laringaken kanthi ikhlas, insyaallah badhe dados amal sae lan pikantuk ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Mila saking punika ayo kita sami-sami nindakaken kebajikan, boten namung nalika wonten bencana, nanging ugi wonten gesang saben dinten. Mugi sedekah ingkang kita paringaken saged ngatengaken sangsaripun para korban bencana mekanten ingkang saged kula aturaken. Nyuwun pangapunten menawi wonten kirang langkungipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.